Cendol Dawet sesaingan kalian HMT Hadroh Modern Trenggalek Ugi Dwika Jaya Audio. Ya Rabbana ighfir lana wa walidina wal masyai ajma'in. Ya Rabbana ighfir lana wa fir ajma'in. Indonesia ada Dolphin video shooting, ada juga Dwika Jaya Audio. Pura kangge tiang sepasang guru kula uki kangge kula lan muslim sedaya ing Mekah Madinah lan salam dunya. Kulo lan muslim sedoyo ing Mekah Madinah lan salam dunya. Ya Rabbana, ya Rabbana ighfir lana wa walidina wal masyayikh ajma'in. Ya Rabbana, ya Rabbana ighfir lana wa walidina wal masyayikh ajma'in. Kembali kangge para guru kang paring tuntunan tuntunan agami sesrawungan ingkang manfaati ing gesangipun raya tuntunan agami solo sesrawungan ingkang manfaat kesang bebrayan. Ya Rabbana, ya Rabbana ighfir lana wa walidina wal masyai ajma'i. Walidina wal masyayikh ajma'in.
kita sedoyo kusul khotibah. Ya Allah, akhirnya nalikane kita pecah. Marang Kanjeng Nabi kita solawat lan salam selawase bangsa mugi katut marang Kanjeng Nabi kita. Wa wali